yo. Raga Srijaya Kumaramudha.
Ya lo jos.
agunge anulat gongso kanthi laras slendro padet songo sajake pamer kidungan darepe pamrih golek kawigaten andudut ambekan gede mertandani kagugah atine linambaran tresno asih kepi-kepi marang kutut putih kutut putih amranane dahane aku bisa duweni kutut putih kebak cahya siang ratri suntak lilo kutut putih kembang netra tak ombeni tirtane asmara kurunganmu sarwarokmi kutut putih aku pengen nyawiji kutut putih amranane dahane aku bisa duweni kutut putih kebak cahya siang ratri suntak lilo kutut putih kembang netra tak ombeni tirtane asmara kurunganmu sarwarokmi kutut putih aku pengen nyawiji yo lo Gembrojok ombak ing kademing samudra hanembah ing Bantala
undami Begawan kala sing amapak barisane kuda. Oh. Mbok yo mesem rengut bedae apa mbok yo guyu susah bedae apa panjaluk kude tetep ing janji aja ewa aja tansah suwa najan aku uga tansih la ing janji mesem tansah tak engkeni yo bareng anguti lurik kagunang katone tumemeng bakal kasembadan jumlorok cahyane Begawan kala tregi ingkang rasuk busana kaprajurit Abyor busana nira leletir karo bulan kagarenen candrane bingar kadya prada pinabar ayo ya oi ayo praida sing ati-ati cok ayo oh Masuk. Ya. Yuk. Laduk wani kurang toto kowe. Ayo.
Sahita sing ati-ati. Aja mengkono wani suke kendel kowe. Wani mampak laku ayo, ayo. Iki lho, ayo. Was, awas yo, woi, ayo, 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 woi, woi, ya, bah, wes, rusak, wes, lah tenanan, piye kuwi? Awas, tumpak narko. Gonyor rumah sakit tumpak narko. Sujud, jut. Sujud. Oh, mbanono sik kuwi. Gonyor rumah sakit tumpak narko. Jut. Kuwi kakak pertama lho kuwi. Kowe iso lancang eram mani. Kuwi kakak pertama sing sopan to gembek. Kang iki. Ya, gajal to. Gajal to, gajal to, gajal. Iya, iya, ayo, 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 pes, oh, ayo, kapok mau kapan? Haya! Kenyo sing ireng manis angu asli ramu deg-degan jantungku tuwuh rasa tresno swaramu ning arga mesem angruce tatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kandha mring sliramu ning aku isih ing wewayangan uripmu asik mung ngimpi tok gajel to ya ya awas ya ya
ya. Yuk. Aduh. Sing parong gegirisi tutuk mengangge kilo gerak nyembur upase sapa wong kang bakal citra tinemuci loko apre manggeng ayu dinepehna ing bilahi Gridu mawur Podleng manusia tengaraning jure aja mongapana wanis ke kendel ke kepelancang wani wambak laku bangsa ayo apiaan wong kaya dolok nyanyi ora wiki ayo nonoe singo parongan prapto nang arepmu ngene Arakata bejo lelayu sapi ayo aja
maju siji Jaya Mrata Kaliyo yen kena taeman ya Pranyata aja mau banjut kang dadi sediamu luwe becik kowe Baliyo gereng tan kenopi nando ora mengeteni kodake Prabu Singobarong ayo Baliyo kowe manusa tak ira durangkara ora gelem Baliyo bakal tak kemak dadi wadaling waduk yen leno kenopi ayo paribasane belong pakal do aja mung kumudu seneng alok kurang tremunggu ing serawungan kang prayoga dumatine jarwa nang kalit saumpama luwe becik guyub rukun among rasa anggia sesenggaan belum bakal alo-alo sing ya itu awas ya